Wis padang malah montore rusak, Bos. Montore rusak, Bos. Ya, opening perang. Gong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Iki anu motorku rusak, Bos. Montore rusak ning tengah alas. Walah. Apes. Nyentang iki. Terus piye iki, Nggo? Iya, awan awak dhewe. Ngenteni awan kaya wong-wong wis budal mbawan. Bisa WC apa ya. Ya iya. Apa sing gelem? Kene kan. Ya iya. Singgo dikangen cepet ora. Iya, cepet ora ya. Lah wingko tang tak salah gak kena. Masa sakre pecah ya. Nah, samarine sakre. Banget tenan iki. Iki lho lagi rasa utuk ning kono ngelagek. Kok ngene ndek meng budale ora, ngono wae ndang budale meng ajane. Iki kadung blonjo sama. Blonjo pernah bakul para blonjo. Lah kan nek ndek meng budale kan ya gung blonjo. Nyapo kok gak pas kowe ngaret ndek ingin. Ngawur dhewe kaire ngebos kok iso. Ya Allah. Kita star anu iki kata star ki wong tas stare cekrak ngono tas samare gak kena. Kowe lho guru-guru. Wis aku lho. Alah tebet bos metunak Rahmatullah. Nangis apa bojot. Gundulmu wi maksudku wi blonjo semono biyane ndang wis padang tintang lho. Biasane lawak dhewe wis ning nganding desa lho ya niki. Arep mundak wong wi. Ya apes kok Ginaris. Ya Allah, pelangganku tunggu aku ya Allah. Ngoleh ngeluhmu lho wong. Pelangganku tak akan nunggu aku. Ayo tunggoni lho nek anu kaya rezeki ngono iku. Iya. Nah iki sing enak. Enak kabeh to nerena ora didol wong ngawur rek. Wis mangan jenang iki. Wis nanti panjenengan tani dikanggo dilanjut tani dikatet. Otet. Oke, Bos. Jadi ceritane mon. Dikaweh kene Bos, motorku rusak. Rambut aja dengaran kok cuwepet to gawe iki. Digugah langsung nyolot kembayang iki. Lah iki lah rambut dewil-dewil. Kontolmu kuwi. Bisa. Nang ndi Mas nek kontrol? Oh, nang panti. Nek kontrol dhewe ngajak batur piye, Bu? Loro apa to? Jantung ya. Dulu. Dewan jantung di sono mantar. Lah wong awake lho wemune ra ketone loro. Ndul-ndul ngono ya. Rasane? Jantunge? Iya. Oh, berarti we mulai karo loro ya? Berarti ku denane yen tinu kono wong kopi, nu kono jajan, nu kono apa ya arep piye ta? Loro. Wong ndi nek kono? Pas delok acara kuwi. Atut ya? Heeh. Kagaring kagaring. Bisa nih kok kono nek. Lah iki tak isine kok etik. Kabeh. Malah sama-sama. Awur. Lewang. Itu iki. Ini nyodos. Pangat kae ya. Ning ngiringan. Wah, HP baterai tak. Teko Bos. Duk kok. Kok sambat murang rasane baterai yo ndene motor iki kok sambat itu kan aku piye to? Iya piye kok. Nah. Mbok sana kabeh. Sana kabeh Mas sing kanu iki. Tapi diselah iso. Gak iso. Ngentang kuwi angel. Angel. Iki cara kuncinane mbung. Jono le.
ngedeni wong iki. Gatok icok tenan. Ndak wene kontrol. Oh, anu kok antrimu. Wis aman-aman ki engko enek motor Dika engko nek antasane motor Dika. Yudong jan dari. Engko carry. Kerine ora anterine wi to. Ya iya Mas antrine lho. Wis Dika. Oh alah, Juga antrian lihat itu disalip. diselip pirang. Sampai itu. Sampai itu ya aman. Gak kroso Roro keratak. Dari layar. Enggak. Nah, wi. Nah. Dalam dia. Yo ngono wi. Sama dia tak kentaan ini ki. Lu nyonang gue malang. Ora. Tenan ora kawin beritamu. Nan. Iya. Yo ora, engko mbok selai montrat. Kono jani. Juga nggo tang. Kono tang. Iya, dagelan ah jontet iki. Antar rusak mendu. Bedane iki dia kali ini. Ijene tutup ya. Tutup. Heeh. Coba blok aku tahu enggak. Dua takang. Ora. Ngalas. Malah kentaan oleh. Duit kurang. Opo? Itu kurang. Kurang yo 5 meter. Oh iya wi anu wi. 80 ya. Kali liter. Tutup sama kena belakang. Saking foto. Gadok ya ki masalah Ora ada kena, togel kan. Iso. Meloding ya jontet. Modelin. Ah, Lara kena. Ngalor-ngalor Mas. Nah. Bismillah ya. Bismillah. Anda mundur montrat. gak kena. Gak kena. Gak kena. Nah. Aja Mas setar. Ya terus. Oke. Ya anu ya cuma itu dimasuk ya. Kira iso bos yang Jajan. Ora iso lho Kak. Ora sakre remuk.
Gue muatan terus lho kok. Muatan terus. Karena itu berarti mantarmu kan? Aku mlaku. Jongko ben diciko. Kentan diciko. Apa emang matur? Yo ora. Kontrol masih sana. Kontrol kewarasan wewe. Oke, berarti kontrol masih sana. Kan dicek no. Kowe iki kudu ramena ya. Mendem keong. Turu-turune sarwet kan lho, Kak. Gue ben diciko. Gedas ae. Iya kan. Bayo. Kakak kebakaran ngono lah. Winggana malah kena momen keratak. Roro anu neng ngunggah-unggahan kuwi ngono ra. Wis aku melodika iki. Ah, kena bos. Iya. Nuwun ya. Sarapan jenang apa piye? Apa ini? Sarapan. Nah, kalau sarapan. Oh, alah. Kaya dhewe. Bos, alhamdulillah enak, bos. Alhamdulillah. Sampai apa wi? Gak sampai telat. Lho, iki lho marai sumbere wis gak telat. Mari ya, Kak. Makasih ya, Kak. Terima kasih. Nah, sarapan jenang saya. Rokok sih. Apa? Sego kuning. Kowe anu gadol mbakmu. Iya. Kok mandek ngganggan kono. Ganti. Kuwi ya nyurungi wi. Nyurung ora iso nonton. Wis ya. Kok videone lanjut engko. Tunjuk bas. Bendel kok, Kak. Yo kayak kebakaran jantet. Oh, dalane. Bos. Jadi cek sarane kang ngono belmu. Ya kok kempret. Iya. Sakempret. Ada. Ini ki ya.
Kok iso kempret? Spray paling anu entek kok. Apa? Apa wi? Anu, Gathuk wi. aki. Gak, Yo gathuk nek gathuk piye to? kaki wi. Lah apa? Setrum Kuwi kan. modele kaya anu ke lho. Anune kelet sing mbok anu ke lho. Apa sing kelet apa sing kelet? Bel-bel. Beli kelet apa? Kelet osi. Heeh ta. Oh, anu. Kita iki alhamdulillah tinggal wis omah. Beklet aja. Masa beklet? Beklet. Sak ta? Nah iki gak. Gak. Alhamdulillah. Diobrak. Diobrak iki. Iso kendan beng. Aku timbang kalau monggo diobrak. Jeruan 6.000. Mbah takar 6.000. Wiwi 6.000. Rupuk 5.000. Munggah ya? Ya, Oh, apa kan ya? mbok canu lho. Lawas anu, kakak. Oh, Eti ini kan Eti. Wong senengan dhewe. Jono brang. Wis iki ngono, alhamdulillah ya omah. Kerjaku wis ngenteni kan. Wis ngenteni serius. Jangan tewa kotok tempe. Aku melon kerja. Apa kerjane? Aku anu jajan saya ya. Jebrok ta janganku ki padha ora. Jane ki padha ora. Padha. Kecil iki. Cili apa kecil iki? Padha cilene. Kono to kecil. Ala. Cili iki. Enak disit. Enak kabeh. Barang anu. Nah, iki gede. Aku seneng sing iki. Kayu ben. Alhamdulillah. Ora. Murah meriah. Ya, ora nek iki yo isine yo. Di sini meriah kakeh ya. 6.9. Lho lu kuwi lho. Wis kok. Ya. Tuku loro salah wong 18. Heeh. Ya jadi ngono videonya tak kira pakai. Pokoknya sekian terima kasih. Gitu. Bakole ngomong larang lho. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.